kowe. Ono ing kene padha didhawuhi Joko Pakunjaran. Bener kandamu, Kang. Awake dhewe wong telu diwenehi kewajiban sing paling abot Joko Pakunjaran. Rak yo ngono to, Kang? Iya. Nek kanggone aku yo abot yo ora. Ning karang kewajiban awake dhewe kuwi supaya njaga Pakunjaran ing Kadipaten Rembang. Di, Piye? Piye? opo kowe ngerti? Wong-wong sing ngulung Pakunjaran iku opo? Lupute kok dilebokke ning Pakunjaran ing Kadipaten iki. Kae, Kang. Sing pojokan mateni wong. Mula dikunjara. Pesakitan sing pojokan bebayani, Kang. Wes. Mula kowe, Kang, Aku supaya njaga. yo Kae begal karo maling. Aku dobel njaga. sing pojokan kono. Heeh. Oh. Kowe, Kang, Aku supaya njaga wong-wong sing padha mangan bandane negara. Sak mungsu-mungsu wong-wong kuwi gawe mungsu. Aku sing wajib nyekel kuwi. pancen bener, Kang. Ananging awake dhewe diwajibake waspada karo para pesakitan-pesakitan. Nanging ngene, Kang. Yo, Renen awake dhewe kuwi karo Kanjeng Adipati supaya njaga sing ana ing Pakunjaran. Mula saka kuwi awake dhewe supaya mulang gula wentah bisane sesuk metu ing Kadipaten kuwi duwe kapinteran lho, Kang. bener kandamu, Kang. Aku sesuk sing mulang agama. Yo, Nek kowe, Kang, mulang apa bisamu? Nek aku arep mulang salat, Yo, poso, yo. kuwi wis wajib tumraping agama tak kandhani. Sing Kakang siji kae. nek aku karo nggon masalah agama ki yo mondo kurang ora tek bisa ngono wae. Oh, perkara agama urung bisa. Nah, tak warai nandur jagung, nandur brambang. Iki karang wayahe nandur jagung karo brambang lho, Kang. Oh, iya. Sing diwehi kabeh kuwi iso sesuk nek metu saka Pakunjaran do dadi mulya, iso dadi ganti uripe padha dadi wong becik. Rak yo ngono to, Kang? Bener kadang bener. Ning ngene di, Iya. kowe kabeh padha waspada lho. Iya. Aja nganti nggonmu padha jaga iki teledor. Nek nganti sing ana ing Pakunjaran iki lunga saka Pakunjaran, kurang bejane aku karo kowe kabeh mesti Tugel gulune. mesti nampa pidana. Nampa pidana. Mula ya, Kang. Ya, piye? Awake dhewe sing kowe njaga sing pojokan sing mateni wong. Ya, Aku njaga sing wedok-wedok wae. bener. Ning kowe nek jaga wong wedok ora karo slontrangan tak kandhani. Iki Kakang Mulang agama. Arep mulang agama senenge mulang sing wong wedok-wedok. ya ora apa-apa, Kang. Ya wis pokoke aku njaga sing maling karo ngecu. Ya, Ngono. saiki awake dhewe andum gawe. Ya, Mula bisa kabeh padha keslametan. Ayo, Kang. Saiki Ayo andum gawe. padha diteliti ayo, Kang. Prawira
Leng, piye Kang? Sakwise juragan Nawir tak larak ana alun-alun saengga juragan Nawi ora bisa swara maneh. Banjur anake wadon digawa belok. Digawa belok? Iya digawa belong, Kang. Banjur nang endi? Ku mau disimpen kae nang anu kamar mburi kono Kang. Belong. Belong ki kurang ajar juga. Wis tuwek pecicilan. Bondone juragan Nawi wis dikumpulake. Wis, Kang. Malam ya iki. Jalarane mukti para brandal. Kabeh kancane dhewe kang mapan ning alas pecaten. Iya, Kang. Ing samanggone iki pinangka uga dadi jalarane mulya muktine awake dhewe sak kanca. Iki banjur siji adikku sing ora bakal belok. Embo belong kemunang ngendi kemu klitah-klithik klitah-klithik nginceng wanita kemu sing didelekno nang belok kemu Kang. Kang Belong. Mrene Kang Belong. Ora lunga lho. Ora indak-indi tane wanita wae Kang Belong. Ora ngelingi yen wis tuwa barang. Kowe. Belong. Kusik to. Cepet Kang Belong. Kowe iki lali marang janjimu sumpahmu karo kanca-kanca. Tekan kene banjur lali Purwoduksina. Wong sing bejo kuwi awake dhewe. Bejo cengkelmu. Bondo entuk akeh. Keturutan karepe kepengin wong wedok sing ayu iso kelakon aku. Yo nang kene iki. Nang kene iki aku sing ora pati setuju. Weh, ora pati mbiyantu. Kang Belong, matamu iki karo wedokan wae sing tok marke. Wong wedok ki sing gawe senengi ati kok. Mrene Kang Belong, saben dina sing dipikirake wanita, saben dina sing dipikirake wong wedok. Sopo iki? Apa njaluk mati mau piye nang alat pejaten kene Kang? Durung ngerti kondange awake dhewe? Iya. Ditakoni. Takon. Mengko to kisah. Coba salah siji mrene. Ayo Kang, sing luwih tuwa. Wah, sing tuwa kuwi kok ora krumat-krumut to kowe iki. Pikiranmu mung wanita, pikiranmu mung wong wedok kok. Kowe iki pikiranmu karo wanita wae. Sopo kowe? Mengko dhisik. Aku tak takon marang sliramu. Apa kene iki kang aran wana pejaten? Wana pejaten pesanggrane para begal, para rampok. Ora kleru. Ateges aku ora kleru anggonku tedhak ning wana. Duwe perlu apa? Mengko dhisik. Nek ngenehi duwe kampani awake dhewe iki mulo takoni. Nah, banjur duwe karep apa? Mengko dhisik. Aku tak takon marang sliramu wong katelu-telune. Apa kowe kang aran Pinggol? Pinggol. Beling? Aku beling. Terus belong. Iki belong. Ateges aku ora kleru. Tembung ora kleru arep piye duwe karep apa? Apa kowe nantang perkara karo para brandal sing mesanggrah ana wana pejaten? Mangerti yo. Yen kowe durung ngerti aku. Yo, Aku punggo ing Rembang. Tumenggung nata Priyogung. Iki kang bakal. Yo. Goblok kowe iki. Goblok iki. Awake dhewe iki nang alas konangan karo Nara Projeng
kadipaten Rembang kok malah Lah iki dirampok sisan yo. Dirampok sisan. Nek perlu dibunuh. Yo ora Dibunuh pateni. Hah? Yo ora apa-apa. Dasare kowe brandal. Yo. Dadu mau pating pecodot ki ora apa-apa. Wah, aku dhewe yo sok. lho perkarane ngene. Sapa jenengmu? Lali. Aku Nata Sutirna Punggawa Praja. Berarti budek yo, Kang. Ngene. Aku tak takon marang kowe katedrune. Yo, Apa kowe wis rumangsa seneng dadi brandal kecu mapan? yo seneng wong nyatane dilakoni. Seneng wong dadi brandal kepenak nyambut gawe sewengi. Tinimbang nyolong setahun nganggo sing ora sak pestine. Kowe durung ngrasake umpama kowe kecekel ya dikunjara malah kowe Kuwi wis panggaweanku. Tugel gulu munjur Kuwi wis panggawean. apa ora mesake anak lan bojomu? Kelampun wong lanang iku kesenengan bondo tak kira wanita. Wong awake dhewe nyambut gawe kok ngene iki Wanita do nyedak yo, Kang. ngelingi anak karo bojo. Lah iya. Ha iya kok. Ngene. Kowe yang kena tak jungkrono aris. Umpama lho iki. Umpama tak paringi gawean sing kepenak, bayarmu akeh, sandangamu apik, ora toh nyawa piye? Iku aja blanyungan kowe ya. Kowe aja blanyungan ana ngarepe brandal sing ana alas pejate. Tak kandhani Tumenggong Nata Sutirta. Kuwi anung-anunge Kadipaten Rembang. Dadi ora bakal aku durung marang kowe. Karepmu apa karepmu? Kang, mundur, Kang. Nggo gaman. Arep merjaya awake dhewe iku, Kang. Kowe nggawa. Gawa pedang. Yen Iya. perlu babat Mengko dhisik. bunuh. Kon mengpun dhisik, Kang. Yo. Mengko Dhisik dhisik. dhisik, Kang, kowe, Kang. Kowe tak jarwani. Yo. Sapa sing paling tuwa nang iki? Iki pinggol tetua tuanggane brandal alas pejate. Nyaket rene. Apa? Apa iki? Urung dong. Tak baleni jerengen Mergane kaliyan. aku karo kowe durung pati kenal. Durung pati. Bi, Aku wis ngendika neng ngarep marang kowe. Yen aku pengen nyuwargake kowe, aja nganti uripmu kaya dene ancik-ancik ning pucuke ngri. yo, Yen kowe manut aku, kaya sing tak bisik iku mau. iki omonganmu kena dipercaya. Apa iki ming rekayasa? Gede tak omongi. Kudu omongi apa? Wah, Kang Urung. Oh, kok kayak ngapa? Ayo. Dipikir Mula dimulo. sing jero. Mula dimulo. Katimbang kowe Kudu cekel, waspada. yen kecekel Kudu waspada. Iki Punggawa Praja. Mbok menawa iki mung apus krama, Iki ana reka bakal ngrangket awake dhewe sak kaca. Kang, apa, Kang? Apa? Ora krungu kurang seru. Wah, Malah budek kupingku. Bi, Waduh anu. Engko tak Yo. omongi. iki kandamu apa kena tak percaya? sepisan neh. Oh. Kowe bakal tak suwargake yen kowe manut marang bisikanku mau. Yo, Eling-elingen yo. Cilik driji gedhe gulu. Tegese yen aku nganti cidra tugelen guluku. Iki minangka seksi Yo, Kang. ngendikane Narapraja sapa? Nata Sutirta, Kang. Kira-kira kepiye? Keselamatan awake dhewe
ditanggung ora? Ditanggung apa ora? Yo, aku kan nanggung. Sagui Kang. Sagui. Sagui. Sago. Sago. Lantaran iki muga-mugane kantinen. Cidroi janji bakal tegas gulumu. Yo, yo, yo. Ayo, Iki pirangka bukti minangka syarat sarana anggone mulyakake aku sak kanca. yo. Derekno aku. Ayo. Ayo Kang. Ayo. Ayo. La